Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Alhamdulillah kula lan panjenengan sedaya saged panjenengan wonten ing majelis ingkang sae, majelis ingkang kebak barokah nggih menika majelis sholawat ingkang piwaos nggih sholawat Maria. Mugi kanthi barokahipun kita maos derek-derek sholawat menika ndadosna sebab temurunipun utawa boten kepegotanipun rahmat saha hidayahipun Allah Ta'ala datang kula lan panjenengan sedaya. Amin Allahumma. Lan mugi kanthi barokahipun sholawat menika andadosna sebab cara nek anu niku wong niku enten tengke cinta namine. Dan niku mugi-mugi kanthi barokahipun sholawat menika tambah anggenipun demen seneng utawa mahabbah dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nek wong demen seneng niku di WA utane mangkat. Nggih napa nggih? Bapak COD oke. Bapak COD. Lho niku napa mulai wong Kanjeng Nabi niku nate dawuh. Sok seliramu ki kabeh sing seneng karo aku bakal dikumpulake karo wong sing mbok senengi. Awake dhewe seneng Kanjeng Nabi niku ya sok bakale dilebetke swarga sareng-sareng kali Kanjeng Nabi. Nika ibu-ibu ramin Bapak. Bu, kepengin mlebet swarga, Bu? Nah, pengen. Nek kalih garwane seneng mboten? Seneng. Bapak-bapak nih mlebet swarga kalih garwane seneng mboten? Tak tingali kok berbinar-binar seneng banget katanya. Nggih. Nganu apa jenenge lengarane nek gira. Pun wong panci swarga nika panggonan ingkang paling endah. Nek kalih digambare kalih donya niku mboten enten napa-napane. Waduh sangat keindahane swarga, panggonan swarga menika lak panggenan sing dijanjekake dhateng Gusti Allah, dhateng tiyang-tiyang ingkang takwa. Lah takwa menika maknanipun ajrih utawa wedi. Nek pendak Jumat niku nek sing kakung-kakung niku mesti diparingi wasiat, ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Paringi wasiat takwa. Nggih niku dieling-elingke. Lho, wong sedanten niku lak ndambakaken swarga. Nggih napa nggih? Awake dhewe niku mendambakan swarga. Tapi niki ternyata swarga menika nggih ngrindukake utawa ngidam-ngidamake dhateng sekawan golongan. Dawuhipun Kanjeng Nabi, al jannatu mustaqatu illa arba'atin nafar. Surga kuwi ngidam-ngidamaken utawa ngrindukaken dhateng sekawan golongan. Lah sekawan golongan niku sinten mawon? Ingkang sepindah nggih menika talil Quran. Ingkang nomor kalih hafidhil lisan, ingkang nomor 3 nggih menika wa mat'imil ji'an. Ingkang nomor sekawan nggih menika wasoimi fi syahri Ramadan. Iki jane wektu rada tak anuke sithik-sithik. Ingkang pertama nggih menika talil Quran. Wong sing gemar seneng remen maca Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, wingi urung saiki ana.
Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Nah ini kan demen seneng maca Quran. Contohnya niki wau. Lah setuhune wong mukmin sing diarani tiyang mukmin niku napa? Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Wong sing diarani wong mukmin niku nalikane dielengke dzikirallah, napa? Disebut asmanipun Allah. Menika wajilat qulubuhum. Niku ndredeg gemeter atinipun. Wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu, lan nalikane diwaos-waos diwacake ayat-ayatipun Allah, zadatum imana, niku bertambah keimanane. Niku nek sing diarani tiyang mukmin niku dereng ganjarane pahala. Ganjarane pahala niku didhawuhaken Kanjeng Nabi niku nek awake dhewe maca teng dalem setunggal hurufipun ayat napa huruf teng Al-Qur'an niku wonten setunggal kebaikan. Niku sing ditekelake ngantos 10 kesaenan. Lho. La aqulu alif lam mim harfun. Kanjeng Nabi niku mboten dawuh, mboten ngendika nek alif lam mim niku setunggal huruf. Menika mboten. Walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Dadose awake dhewe nek pas maca teng awal ayat Al-Baqarah niku alif lam mim niku enten 3 huruf. 3 huruf niku nek setunggal hurufe niku wau pinten? Sedasa. Sedasa enten sing beto kalkulator. Sedasa ping 3 pinten niku? Lho, 3 dosa. Ya Allah, 3 dosa niku napa oleh nek bakda traweh niku awake dhewe maca nek pas napa? Bakda traweh deres niku lak sing ndelik mereka ibu-ibu. Niku nek ibu-ibu ngelekke niku ditambah 10 melih. Wong mergo ling ngelekke rada sopan. Ngapunten nih Mbak Yu. Iya. Lho niku entuk 10 melih. Beda karo bapak-bapak niku karo nyentak dadi jamaah selalu kurang. Mone perposo pertama niku wong 22. Niku dadi wong 4 terakhir niku. Ya mergo disentaki niku. Lah nek ngelekke ngonten ya dikurangi. Lah wong inna anzalnahu fi lailatul til. Karo getak ngono kuwi. Ya wedi to. Nek wis digetak ngono ki mone plus 1 ya dadi plus swidak. Ilang kabeh ayate wis teko diarang oleh wa ma adraka ma lailatul qatil tul. Sesuk ora mangkat. Digetak wonten. Niku ganjarane wong maos Quran niku setunggal hurufe sedasa kebaikan. Niku talil Quran. Ingkang nomor kalih nggih menika hafidil lisan. Wong sing iso njaga lisane. Nek mriki kula napa semiliki di apa kuwi apa jenenge kula telusuri. Apa iso miliki di kula ngapunten nek ngomong selidiki niku angel. Nek contoh ngeten saged. Lah niku kula semiliki di niku lah kok semiliki di sing contoh mau lah. Sing kados contoh mau omongane. Niku nek wong kauman ketoke mboten enten. Nek nggone kula mriku lah ya Allah. Padahal pun Gusti Allah paring pengetan. Ya ayyuhalladzina amanu istanibu katsiran minadh dhon. Inna ba'dana ismu wa la tajassasu wa la ba'dakum ba'da ayyuhibbuna ahadukum ayyakulla mahwa aiman. Ayyuhibbuna wis pamen terus tak titik-titik intine. Ngapunten daripada keliru kula ora entuk ganjaran. Lah nek tenggene kula niku ya Allah jenenge lisan niku. Kita gambaraken ngenten.
awake dhewe direwangi kerja isuk tekane sore nganti setu engko wayah bayaran iku mung tulisan tok bayaranmu sakmene ning duwite ra ono niku le bahayane lisan. Aja meneh kok poso ngenten iki wulan Ramadan ngenten iki awake direwangi ngempet sekabehane ngempet ngeleh ngelak apa-apa bar kuwi ra ono ganjarane blas nggih perkara lisan niku. Ana nggone kula niku wis angger lebih dari 2 orang niku rawan niku. Engko diawali yuk krungu ra yuk wis angger yuk krungu ra yuk ana info terbaru. Wah niku langsung ayo kene apa to yo ngono kowe ngerti ra yo pagi 6 lho saiki suwi pol-polan alah kuwi aku ora nggumun wong engon-engonane akeh lho ngoten niku lah kok ngerti yo aku yo ngerti wong diomongi wong-wong kowe wis tambah meneh diomongi wong-wong ora nganu jarene iya wong kok sing weruh ana tuyul ana buta ijo ana gendruwo ana suster ngesot ana SpongeBob ana Tinky Winky tekan kartun barang disebut ngono-ngonane akeh kuwi lah yo beda yo karo wasiyem sampinge sebelah lah melarate ya Allah wong angger mangan yo nganti rebutan karo anake nganti anake kuwi ruku-ruku ngono lho apa kuwi ruku-ruku sak ngisore kuru-kuru alah wena ya mergo kurma lho kurma ya apa kualat lho lah kok kurma ya kuwi padha karo ruku-ruku mau karma kuwi kalak kualat karo aku to dadine melarat lho jenenge wong omongan ngoten niku alah yo kayu siem ka lho wira-wiri nggawa mio anyar nggawa mio anyar oke ben aku ora gumun meneh wingi lak ya bojone kabul lak bar mlebu rumah sakit to. Mlebu rumah sakit 10 dina, wong lara kecucuk risikil ya diperbane sikil tekan gulu. Tangan kiwa tengen digit. Kuwi lak ngerti to yo, iki lak ngrubah tatanan wong besuk bojone ngono. Lah piye to yo? Lah ngono iki. Lah piye to yo? Lah piye saiki nek nggone awake dhewe omong. Lah kowe wingi ra tilik kok. Besuk iki lho. Ini ono among tileke bareng. Jadi suka ngarepan wis disalami ngono. Karo ditekoki amplope. Langsung dibuka tempat. Iya to yo, untunge yo aku ora tilek yo. Lah piye to yo? Lah dibuka kuwi ketok 20.000 kan tengah-teng kok ning njaba ngingok saka jendela ora entuk mlebu. Oh, lah nek 50 kuwi entuk mlebu wong ning jero ki ana kursi saka RT disewake ya. Dadi teng jero ruangan niku ana kursi RT barang. Nek ngene kula mriko tapi nek mriki katae mboten enten, dereng nate katae. Nek ajeng diapeli kapan. 50 niku entuk kon mlebu jagong kursi ngono. Lah nek 100 kuwi ya linggo kursi sing ireng eta sing anu sing umpluk ngono. Lho umpluk ya apa meneh sing busai lho kan jawane umpluk oh empuk banget kuwi karo dikeki remote nek kon nonton TV niku sing 100 lha kok nek sing nggawa buah nggawa roti isa ngamplopi 100 ngoten niku dinggonke ning nggone nganu apa Vivi Happy apa Vivi Happy meneh anyar kuwi lho panggonan sing pamen dumulyake kuwi lho dhewean nganu Vivi Happy lah kuwi Vivi Happy manggone lha kuwi manggon ndi wong kursi empuk ya wis dinggoni nganu dianding karo sing lara dadi turoke niku sing nyumbang nggo buah karo dhuwit niku dituroke bareng karo sing lara nek nggone kula mriku ngoten dadi malah penak luwe apa ya insentif lah lek ngomong niku cedak-cedakan ngono piye Kang kabare ya wis ngene iki le ngono butuh kan butuh napas buatan ora lho niku bahayane lisan. Makane sok teng akhirat niku wonten golongan sing diarani golongan muflis. Muflis niku wong sing bangkrut. Sok nalikane teng yaumul mizan utawa yaumul hisab, teng timbangan kali perhitungan, niku ana wong niku mlakune degek, wah gaya. Mergo rumangsa amale iku akeh sing digawa. Amal poso, amal salat, amal zakat, sedekah lan sak piturute. Biasa ditimbang ya bener kok apik.
kayak dituntun digandeng karo malaikat tuh. Gusti kula protes. Sapa kowe? Wah, iki ora sapa nek wis rasa. Piyambake riyen nalikane wonten donya, riyen nate nglarani atine kula. Ngene. Akhire ganjarane posone wong sing mau niku dikekke wong sing protes. Drindil meneh ngono meneh, indil ngono. Kula nggih protes Gusti ngono. Napa? Lah nalikane teng donya niku piyambake gadah utang niku blas ora disaur. Akhirnya protes ngono dikabulno ganjarane salat dikekke wong niku. Isyarat trimo ono meneh. Gusti, kula nggih interupsi. Napa kowe interupsi? Niki Gusti piyambake nalika teng donya kula niku duwe tanduran gedang ora tau panen Gusti. Jikuki terus. Nek mboten percaya mang buka CCTV. Tenan bukake CCTV. Malaikat, bukake CCTV. Bukake. Lah, ya to ki nyunggi sing kiwa ki gedang iki malaikat ngono. Kat. Mas. Malaikat ketak. Are lah sing kiwa ki gedang, sing tengen iki apa iki kok ireng-ireng codot ya ya. Nduk mosok malaikat kenal codot barang. Tapi di zoom, lah ngezoome piye? Niku to jempol kali tangan nganu mang dirapake terus dibengkake. Nah ngene. Oh iya iso di zoom ya ngono. Lho, iki no klopo iki ngono. Lho, berarti kiwane gedang tengene klopo. Wis ngono wae, amale kabeh kaya wong iku mau. Dados nganti entek ra duwe amal belas. Ngonten niku tesih wonten sing protes meleh. Piyambake nalika teng donya ngeten-ngeten Gusti ngono. Akhire napa? Wis mboten gadah amal, akhire dosane wong sing terakhir protes niku dikekke kalih tiang niku. Lho niku sing jenenge tiang bangkrut. Mila hati-hati. Bahayane lisan niku wong Gusti Allah wau kon maringi pengetan to. Ya ayyuhalladzina amanu istanibu katsiran minadh-dhon inna ba'dana ismu wa la tajassasu wa la ba'dukum ba'da ayyuhibbuna ahadukum ayyakula ma aital maitan quru was titik niku wae. Ingkang nomor 3 ngoyak wektu. Nomor 3 nggih menika wa mat'imul jian, wong sing menehi wong sing ngeleh. Wis kaya jaburan ngoten niku. Nek mriki lak tarikan niku alhamdulillah nek tiang Seraten niku langlung-langlung sae. Ngene kula meneh ya niku nggonanku ki wis jane isine ora aja nggih contoh. Semarang mriku. Angger tarian yo ya biasa to yo nggih jaburan nggih rame-rame langgar wong darus. Lah piro bahasane wis lah piro? Selawe kae selawe. Wong iki minger sing narik wonge sing ngeki wis wiridan. Tari-tari terus. Wong kene arep ngomong tarik-tarik terus ora fasih. Wong kon nang nggone kula Semarang niku cara dari segi makhrajul hurufe niku apik fasih. Tarik-tarik terus ngono. Niku nek sing sesuai kaedahe nek sing ngomong tarik-tarik niku napa ilat niku nempel lambe dhuwur. Angel to niku. Tarik-tarik terus wong kok teporene mung tarik-tarik ngono. Mereka alhamdulillah niku awake dhewe teng urip teng kauman niku langlung-langlung ana apa nyo pira ngoten niku. Niku ingkang nomor 3 napa? Wa mat'imil ji'an niku maringi sedekawan wong sing ngeleh. Ingkang nomor 1 pas to niki. Pun pinten menit niku. Ngapunten nek rada anu niki kurang setunggal. Kula terangke sekedhik mawon nggih. Tiang ingkang dirinduaken tiang ingkang dirinduaken kalian swarga nggih menika wasa ini fi syahri Ramadan. Wong sing gelem poso ing wulan Ramadan. Lah sing dirinduke sing wong sing poso niku nggih krana imanan wahtisaban. Krana iman lan ikhlas krana Gusti Allah. Lah kanthi sekawan golongan wau talil Quran wa hafidil lisan wa mat'imil ji'an, terus terakhir wasoimi fi syahri Ramadan. Niku muga-muga niku awake dhewe kang hadir wonten masjid menika
hadir ingkang wonten majelis sholawat menika awake dhewe selain mendambakan swarga ugi swarga menika mendambakan kula lan panjenengan sedaya. Amin Allahumma amin Allahumma amin. Semanten wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.